utawa ulang tahunipun sedekah penjelingan sing ditimbali supados-dados bintang tamunipun kudu selalu semangat. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Lalu punika penonton ludak. Nggih. Ulang tahun si Jaka yang ke-1 tahun. Muga-muga didongakne tetap maju, tetap ngrembaka Allahumma. Apa sih arti si Jaka? Si Jaka menika nggih. Silaturahmi keluarga Jaman Kalimantan iki lho. Kulo mboten usah jenengan eko, Mas. Nggih. Mas. Mas Son, mboten usah eko, Mas. Nggih. Utus. Nah, aman bapake. Nggih. Sangat luar biasa Mak Sange. Marah wakil-wakil rakyat, para pemimpin-pemimpin kita yang ada di Provinsi Kalimantan Timur. Nggih. Menika luar biasa lho. Dapat diapresiasikan sebagai pemimpin atau wakil rakyat yang punya kompeten, yang punya integritas, cinta dengan seni dan budaya khususnya Kalimantan Timur. Indonesia jangan sampai terjajah budaya asing. Laras. Nguri-nguri kabudayan karena Indonesia Bhinneka Tunggal Ika, banyak suku, ras dan agama. Nah, yang beda-beda ning agama ora masalah. Sing penting aja nganti padha congkrah, aja nganti padha bubar. NKRI harga mati. Niki nuwun sewu, wah, luar biasa. Pripun? Niki battle wayang karo Jikok. Hei, kono dhewe. Nggih, niki wis sakmene bani dulure awake dhewe kepengin apa to jenenge? Iki mong pengen ro gantenge Percil. Aduh. Saestu. Kowe pede kowe. Saestu Pak Cange. Lah saya percaya tekan ro Percil gandeng apa elek. Ah. Nek kene mang musuh iki lho kanca. Oh, kene jajal. Percil gandeng apa elek? Macangi. Iya. Elek. Lah iya. Ini burung mangsana napa. Lah iki ora sadar sing ganteng iki. Kuntet mateng manis tur ganteng. Kuntet mateng manis. Kuntet iki kun ki tekun tet nyantet tekun nyantet. Lha tak ora ana percaya lho. Lah kuntet ganteng napa elek? Ngomong ngira sih. Sing ngomong ganteng iki budemu tok. Padha karo awak. Nggih. Niki wae kula teng wingking dak. Dados rebutan iki lho, akhir kok minggat. Jak foto lek sing foto nom ngono wis ora masalah, lek sing kowe ambune remason tok. Pinarak kendhalipun Bapak Haji Saifuddin. Nggih. Niki wau. Waduh, daharan apa mung? Tenan. Niki napa malih niki wong sak menteng kuwatatae menika wong Jawa tok, Pak Bupati. Iki apa tok? Si Jaka itu adalah mempersatu. Paham ora? Iling-ilingen kowe. Iya, iya. Pak Saifuddin iki karo aku wis apa? Apa ngono kuwi? Kecantol. Kecantol atine. Nggih kanca macange. Dulur. Dulur. Dadi aku lak karo bos-bos iki wis dulur wis. Berarti rene iki ora matok rego awakmu. Sing ngomong sapa tak takoki lha. Bare dulur. Acung pesawat jeglug-jeglug manajemen Percil CS, ya manajemennya. Jare dulur karo wong liya beda regane. Beda, Pak. Dalam wong liya standar wong liya ning kene ndandake sekitar 45-50. Eh, kuwi wong liya. Lah dulur ngene iki 85 ndak masalah. Ayo lah sama-sama menekak dulur dhewe-dhewe. Luwih sekecok. Nuwun sewu lho Mas Percil. Nggih. Ambak beliaunya Bapak Saifuddin Zuhri iki mau nuwun sewu anggota DPRD. Nggih. Ning tetep ora sombong. Mboten. Ora sombong piyayine, weh tenang rangkul kok kabeh dirangkul. Nggih. Ora peduli iki sukune apa, ora peduli iki agamane apa. Tetep dirangkul bebarengan. Lah niku wong wong langlung-langlung lah kaya Pak Saifuddin. Lah niku iki langsung dicak teng Indomaret. Wedhus. Nggih. Wes ndang. Iya. Langsung tugasnya permen kula. Mau permen. Nggih mboten napa-napa lah sak kene ra mung sak kene lho. Kula teng mriki namung napa to macangi. Ngeten iki pun ayem kepanggih dulur Jawa kula pun ayem. Nggih. Kados ngeten iki kaya nyambut gawe ning omah dhewe. Lah waras kelingan jaman sakmono. Rong tahun setengah kula kali panjenengan kene penyakit kepet 19. Covid. Covid 19. Mboten saged
napa-napa ning niki kula perdana ning luar Jawa nggih niki sak niki nembe niki niki alah alah jenengan ngertos kok nyapa nembe niki sebab apa akeh pai niki ya Orang-orang contoh sebagai wakil rakyat dan pemimpin. Ya, manganin didik anak sebagai generasi penerus perlu cil. Nuwun sewu. Wong Jawa ki ngene iki lho mancane. Piye-piye? Kok ngomongne anak? Wong Jawa ki oke-oke sementing mesti anak sing dunggulke. Ning lak anake kanca, anake dulur ora tau dunggulke. Kasunyatan langsung nyatan opo anakmu ndur ngalor ngidul mentem gawane arek anak. Tapi kan terkenal. Iki lho. Pertama ki didik anak mentem-mentem mole, ora apa-apa. Ning wis sekolah kudu sing tenanan. Lah iya. Ya alhamdulillah ngajen aku ngono ngene tak lumpukne tanggo. Iya ya anakku sekolah insinyur le saiki. Insinyur apa, Pak? Peternakan lho. Saiki dadi lila. Ya kon bebek. Ah, babure we. Konten. Mboten saged dinalar. Sing penting lak peternakan iki ngene lho, Pak. Anakmu ki dadekno kok lak peternakan. Mulane ngono ki mambu telek, tok akhire terus anakmu terus mambu sapa sing apik. Ora usah didadekne apa-apa, Pak. Sing penting anak ki dididik sing hebat. Contone kaya aku ngene iki. Aku mbiyen ki ora pengen dadi dagelan, Pak. Iya. Aku mbiyen Limas pengenku. Ora percaya kowe. Ora percaya aku men dadi Limas. Akhire terus dadi dagelan, alhamdulillah dicetak dadi dagelan. Wong ki kebak rasa syukur. Dongane sapa ngene iki? Ya kabeh. Dongane wong tuamu? Ya dongane wong tuwa. Kula niku nuwun sewu. Riyen aja nek kok mangan. Kali Pak Sewu den paling padha-padha. Aku lho ndene wong kere sak ngisore kere kula niku. Sak ngisore kere iki nangane apa? Wis sak ngisore tuk pun mboten wonten kere sak ngisore kula pun mboten wonten. Niku pun telah saestu niku cerita. Lah terus matur ngoten terus diomongi karo bapak. Le, kowe lak pengin sugih ndak gelo sing tenanan. Matur ngoten kula salaman karo bapak. Ya Pak, aku lak emang kon ndagel. Bismillahirrahmanirrahim, mulai saiki aku tak ndagel. Aku iso sugih apa ora? Iso. Ngoten niku bapak. Ya. Alah-alah akhire urung iso ngrasakne bapak sedo. Nggih. Bapak sedo marang wonten kon dongane bapak nggih. Macange iso tuku mobil, mobilku saiki ora sombong 6. Omah ya 5. Ya. Bojo wis genti ping pindho. Komplit teh, komplit. Dongane bapak wis ninggal. Ya Allah. Abangmu duwe apa? Ya urung di apa-apa. Masalah bapakmu sing urip. Isih patene ngono. Kowe jenenge anak durhaka iki, wong tuwa sing gleger. Piye? Ora gendongane malah kon bongko iki. Ben nek duwe apa-apa, kaya mak cangik ngene iki, iki menghibur masyarakat samene kae. Wis ngerti. Coba kita hibur lak kono dangdung dangdung, awake dhewe kudu sing luwih dung. Nah, niki kula cepi nggih. Tak lupa lho, Bu. Nggih, iki anu apa? Iki suasana 10 November siap hari pahlawan tetap muring leluhur untuk anu leluhur kita siap selamat datang siap oke okay. Coba kula ngambil keyboard sakit nggih anu macangi lho monggo pakai apa nadanya A minor coba A minor Wala
Ia di syair beri sorone dadi wong tani salate aja nganti keri apa maneh wis wayatan dur salate aja undur-undur Jangan kowe iki kudu kowe mancene. Nggih. Nek kowe sing miwiti sik. Mboten kula mboten miwiti. Kula jeneng bosok ngono kula. Mboten kula saestu golek liyane. Liyane. Ben liyane sing apik. Kok peh wong tuwa kok kami tuwa dibantu RT RW. RT RW nyadeti masyarakat. Saben bulan ngedumi PLT. Sing ditumi ampun pulang pun ampun gue nek RT dibiacok cekelmu gelem kowe kowe pengi rekasane ora umum nggih kulane saiki golek wong melarat ki angel mang sami angel tek golek wong melarat ki angel